oh oh os. Ayo nduk jajale to. Ya iki lho cilikane Susi. Anake Pak Udi. Jajale to Pak RW. Bu Hermin. Sora gumara swarane wadya kudalan sigra mangsa maju ing palagan loro amprang popo wadya kala ora sesa kaseser ing ayuda butane padha sirena. Esek Surah gak unyu-unyu ayo duk ya iki lo tunas Pranuga Sri Kandi Giri Budaya Ricik kumricik sewus teko sedilo maning bapake wis teko yang ate aturi kambekan apa bungkus kakak ibu apa lampai ricik apa ayo dos ya Pak Kiren aku kelingan Aini lek jaran sampe men iya hei yuk Pak Percil aku njaluk duite dalam ayo kaya kopong ya ulahkan uraganmu sesarengan kalian para kongko-kongko amburadul Tanunggo curung do Giri Budaya
Bos. Yo, yo. He he ha. Ayo, besarangan dorong ke kiri budaya. He, ha, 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 ha. Bersama Turangga Giri Budaya. Asik lho Mas. Lali jadine. Yo bene. Malam minggu lo. Malam minggu lho iki. Cahaya Traso, Priangga Tantra dan juga Permata Gading, Gor Tenggong Eka Jaya Tenos. Oke saya. Minggu sing tak tunggu. Dhisik. Oh. Mimik dhisik. Iki sik. Aku nemu duit. Ayo. Duitnya ceblok. Ayo, duitnya ceblok. Lah, iki ceblok iki. Ya.
Tapi bohong. Tapi bohong. Mimi apa ndak iki? Gak usah. Ndak usah wis. Iki sik urung ngelak. Iya. Iki wis entuk saware padha demen lah. Sing arep dhewe kulon kek, duite nyeblok lho, Lah. Aku demen lek ngene iki. Yo bacotno. Ji janjane kuwi ning endi? Iya iyo. Atiku sujana kowe kenceng karo wanita liya. Kiri budaya wasekno lho Mas Mo. Hayayo. Ayo Mbak Ani. Mas Wisnu dan teman-temannya.
Dikono duite. Ya ampun. Nemu duit. Temu aku. Ning kutha Solo, modelan modi. Ning taman jurang, ing pinggir Bengawan Solo. Modelan modi, awan lan bengi. Yo suka-suka, nanging aja kejanji. Ada jiwa terpanggil Bapak Juliano. Bersarkan Rafa Audio dan juga Ganor tidak lupa ketinggalan. Ada Idola, Gendut Lekting, Matur Suwun dan juga GB Audio. Ayo deh, apa?
Yeah.